Bagong. Sugeng dalu wis biasa. Iki mau kok kados e kok nesu-nesu terus ki kenapa apa coming moon apa-apa ngono. Coming moon iki apa? Datang bulan. Kok nesu-nesu terus lho kaya sensi ngono. Sensi aku wis pirang-pirang dina iki ngampet e. Mergo awak dhewe ora diparingi kalau kalau kalonggaran apa-apa. Ya iya. Seneng. Aku masih loka itu. Apa? Pit mau wiwit tekan saiki gegerku ditepasi malah mengen. Malah mengen tut wae. Wetengku klebon angin e. Iya dipikirno. Fatihah tujuh kisino Nugroho. Patiyo ae truk. Waduh. Ning yo tetep semangat. Tetep semangat ayo kepiye ta ya wis dadi kewajibane kaya truk. Selamat ulang tahun kagem Mbak Ciara, Mbak Mas Dipa lan Mas Danis. Yo. Kuwi kabeh wayah saka penyanyi Bapak Tugiman Eko Wiono daleme Purworejo. Ha iki lho truk. Pak Tugiman ki pancen piyai utawa simbahe sing pancen tresna karo budaya. Putu-putune cilik-cilik ditepungke karo wayang, ulang tahun ditanggapke wayang Celimen. Oh. Kowe ngerti ora karo Pak Tugiman? Panjenengane sing melu apa melejitkan nama Bagong. Kok iso? Ha panjenengane pertama kali sing njaluk lakon Semar mbangun SPBU kae Pak Tugiman. Wah, nah, heeh. Bengi iki wayahe Mbak Ciara, Mas Danis, Mas Dika ulang tahun ditanggapi wayang. Wiya tekes wong tuwa sing bocah-bocah kepengin tepung karo budaya tradisi, kalau budayane awake dhewe kuwi. Wah, luar biasa ya, luar biasa. Dasare pas malam Minggu, heeh. Iki tur awak dhewe ora nganggo kanca warga laras to. Oh. Lan sandangane ya beda karo adat sambene terbelo laras terbelo laras ora iya becek-beceke gawe sandangan cara Jawa Tengah cara Surakarta kok malah kena corona. Aku wis ora leher nganggo sok kapan iki mulo ana kesempatan wayang Sleman iki terus tingko ayo
Wah, ledo foto bola balik. Seko ngirangan kok elek ya, seko ngarep kok wagu ya. Seko samping kok rada rapati wangun ya. Kuwi iki sing ora wangun ya ora sandangane, rupamu. Bagong ya ora senengane. Ayo bocah-bocah Mbak Ciara, Mas Di, Mas Dika, Mas Danis, wayahe Pak Tugiman ya. Didongake to. Ya, muga-muga dadi bocah sing utama, bocah sing pinter, bocah sing abekti karo wong tuwa, bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Bocah sing panten kedunungan ya kuwi kepinteran sing luwi marang sak pepadane wekasan iso gawe tentreming masyarakat, tentreming bangsa iki. Ya. Karo ditembang kereng. Apa isa? Iso gamelan. Kae bedes. Wah. Lho. Ngopo iki kok ora? Tak guyu dhewe kok. Iya. Kae bedes. Happy birthday to you. Oh iya. Kanca-kanca iso. Wah, wow, terbelo laras yo aja tetangga. Ayo iki saingane Abdi. Wow. Iki sing bakal muncul iki to. Iya. Ye, yeah. Wow, bagus-bagus ta? Ah iya. Bakale sing apik. Ah iya. Ora kok rupane ya ora ning bakale. Ah iya. Langsung ya pikir-pikir. Heeh. Arang iki ya murah meriah. Penek carane bakul ki M3. Oh. Murah, meriah, mentah. Iya. tenang wae pokoke. Ha iya. Ya. Karo muga-muga ya ndang ilang coronane ya, Tru. Wis ora usah dadang rembug corona. Pendak wayangan penciriman pendak wayang wis tok rembug corona kowe kok suwe-suwe gendeng. Ha iya. Wis to, yakin wae nek iki ora bakal tekan dindi. Kowe iki mau ngrungokke berita ora? Kematian akibat corona kuwi luwih sithik tinimbangane kematian akibat kanker kuwi saben dinono. Kematian akibat corona kuwi luwih sithik tinimbang kematian akibat kecelakaan di seluruh Indonesia. Kuwi kabeh wis ana. Oh, ngono ya. Heeh. Kematian corona kuwi luwih sithik timbang. Iya, ngono ya. Terus saiki seniman arep kepiye? Carane di ya kudu dipikirake, Tru. Ha iya. Iya carane di sisihke. Ki nggo pajak listrik lah kepangan. Wis warna-warna lelakon iki mulane ayo ta turun ke bawah, meniti periksa para masyarakat, turun ke bawah. Ya. Ditonton masyarakat iki kaya ngapa? Lho, oh kowe piye? Kowe kanane piye? Kowe kurang piye? Saiki kowe piye iso nyambut gawe apa ora kowe piye? Ngono takoni. Iya. Dadi ora meng wah jan. Sedih aku to. Iya. Akan aku nganti dodol apa-apa to. Iya. Ngono ya, Gong. Heeh, dodol panganan. Kabeh dodol panganan. Sing arep mangan sapa? Angel to? Ah iya. Wes saiki sing do nganggur penyanyi, pemain musik. Iya, pengrawit sinden anggere pasang story meng. Siapa lagi, guys? Ini rumah makan Mami sudah buka, guys. Ngersake apa, guys? Wes, monggo menune padha. Heeh. Ora ana sing tuku, wong kabeh do bakul. Ha iya. Wes bayangno. Nek ora ngono ya dodol sandangan. Monggo ora lebaran, ha ya wes. Oh. Kena dipikir saya rumit lho, Tru. Heeh, saya rumit. Ha iya. Wis kabeh ngetokke peraturan, kabeh ngetokke kewaspadaan. Iki ana dokter sing nemokke iki ngene iki tambane iki. Ana dokter menawa sing nemokke iki tambane iki. Ana dokter sing ngomongke iki kaya ngene, kombien kae ya wis anu ta, apa jenenge iki penting blasur ta, Tru? Ha iya. Maune kon wiso, terus kon tuku semprotan. Heeh. Baru kuwi terus nganggo masker, terus ora entuk ngecedak-cedak, ora entuk salaman, ora entuk omong-omongan. Heeh. Dadi nek ketemu ming antuk-antukan. Diajari kok pekok. Ha iya. Nembang yo, Gong. Kosek. Oh iya.
Apa-apa kok malah dipedhot nggo nembang. Iki ya dhewe iki mengeluarkan pangunek-unek ing ati. Oh. Apa ora medeni? Lho, medeni iki sing medeni nggo napa? Masyarakat iku boleh bicara, masyarakat iku boleh ngomong. Iya. Nek kowe mung meneng tengok-tengok nang omahe ya yakin kowe. Edan kowe. Tenan. Oh. Wajibe wong lanang iki golek kewajiban golek sandang pangan ki wajibane wong lanang. Iya. Nek dibrangos. Heeh. Terus anake meneng wae deleg-deleg terus, "Pak, pengen permen ya, Pak. Monggo bapakne ra ndedet ra nyambut gawe." Lorone ati luweng dipecel diase nek cara aku terus. Bangane loro ati dijaluki anak kaya ngono. Ngono ya. Luweng dipecel tes karuane ling ngrasake bangane anake nangis njaluk apa-apa, akhire ra iso nurute. Apa ora apre ati nek terus. Aiyo. Kuwi do dirasake, ngono lho. Aiyo ya, Gong. Aiyo kok melu masane. Aku wis dijaluki anakku wis ra iso ngekake. Heeh. Jaluki apa? Omah. Oh. Aku ya ora kosong aku kok mandake ora. Allah. Galo tak selop cangkeme. Selop maksude tutuk selop ngono lho. Ya. Ketembangan sing kepenak ya muga-muga kanthi awake dhewe selalu streaming setiap malam iki kejaba awake dhewe ya mengais rejeki saka streaming iki lan kliman ya truk ya ora nganu ora jenenge ora bakal diselaki ya pancen dhewe butuh rejeki mula sithik-sithik ya golek rejeki dienggo iso nguripi kula warga kanthi carane wayang kliman ngene iki ya nek sik kurang ayo bener karo ngetokke pangunek-uneke atine awake dhewe minangka dadi wakiling utawa dadi lidah sinambunging para tangga teparo sanak kadang sing minangka dadi kawula cilik kuwi ya wajib diwenehi wektu diwenehi ruang untuk bicara jangan dibungkam ya paham ora paham iki lagi suasana ora nyenengke lho iki jroning guyu iki ning jane nek disulut sithik iso kobong ayo dompet ra ono isine KTP fotone blabur Sriman ra wis entuk anu to Gong wis entuk bantuan kuwi lho sing kon ngajukke karya 2 wis wong 4.45 patang seprapat sing ora ijo-ijo tegese ora clear ora disetujoni oh angel kuwi truk ngono ya ngaran tuh di 600 itu dadak jeblok uteke. Ayo, jujur wae tak omong ke sak seru-seru nih. Mengaran tuh di 600 itu dadak jeblok uteke. Mbak ya wes. Ayo. Nek kira-kira ngengai ini cul, nyong, ngono rampung malah. Ayo ya, ngurung sing wes ditilap-tilap ke kui. Ayo oke. Wah, jan wes. Karat deboke. Oke, ngapa ya, Bang? Gemes tenan aku iki ngrasake. Aman wis bosok sesuk ganti wae kok. Ayo. Greget tenan aku tenan yakin. Ayo. Dan rumangsaku kok ya aneh-aneh wae lelakon ning dunya ya, Gong. Ayo. Ngono lho. Yo nembang yo. Nembang apa itu berapa nak nembang? Oh iya. Lali janjina anggaran goyang sawat cempol. Wah edan. Gawat tenan. Sindene apik-apik lho, Gong. Apik-apik iki sik rung tau weruh. Asline ngono. Ape-ape iki sing rung lagi nonton streaming pisan pindho terus waduh sing nomor loro kejan wah moblong wong sing pojok ae jan wedan ora lagi pisan pindho delok ping telu ya blenger kowe wah ora sapa-sapa kok uring-uring to bengi iki mangkel aku tenan arek kepiye iki ha iya ya wis ora kepiye-kepiye ya muga-muga seni ndang diwenehi kelonggaran supaya iso pentas sing wajib kuwi. Ora masalah to, asal dikeparang-parangake tanggapan terus
dipapanke ning ruang tertutup ning ana penonton satu pintu lan sak piturute. Aku wis bola-bali matur to. Lha ta. Kaya pariwisata iki lho, wayangku ya iso dinaiki aturan-aturan. Entuk pentas ning kursine letih kudu semene. Lah sing arep neliti sapa, sing arep memperhatikan sapa, terus sing arep ngecek sapa. Lho, pemerintah kuwi nunjuk wong-wong supaya dadi petugas meneliti setiap pementasan. Nek kira-kira kuwi nglanggar ya dinai denda utawa dinai peringatan utawa kepiye. Ngono kan iso ta? Iya. Ngono lho. Ngutus wong lima ya didapuk supaya meneliti kaya kan ana pentas telitinan melanggar prosedur apa ora. Nek ora melanggar teruske, nek melanggar dikandani se. Nek ora entuk ora kena kandani skorsing. Ngono. Oh. Ayo ana jatilan kae penontone melanggar ora. Oke banget ora. Jaga jarak ora. Iso. Carane kae kursi. Oh. Ngono ya, Gong. Terus kursine juga saka mebel ngendi ya Gong Abi? Lapangan kana ya, Truk. Ijen padha ijen. Aku ki mung takon. Takonmu ora realistis e. Kok kursine kok njukuk ngendi ora? Aku mau omongan to, Truk. Ya ora ngono to, Gong, kowe iki senengane kok neson banget. Nesu aku. Ya. Maca layang. Ana? Ana. Ya wis aku rasih donesu nek ana. Nggih, matur sembah nuwun ya. Alon-alon ya, Gong, diwaca. Iki akeh banget layange. Sing kepareng diaturake saka sobat ngebiar wis transfer 1 juta. Nyuwun lagu ya kuwi Sambung Wanci Dalu. Oh, sing nyekar nyuwun Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ana apa? Ana. Terus iki uga ana sampun transfer 500.000. Ya. Tolong nyuwun lagu Podang Kuning nyekar Mbak Elisa Orkarus saking Bapak Sarjono Rio. Oh, tembang kangen, tembang kagem anak Panji Utomo Jogja. Sembah nuwun, sembah nuwun. Ya. Salam kenal dari Masno di Bintaro, nyuwun lagu Gubuk Asmoro Mbak Tatin dipersembahkan kepada keluarga Mbah Idul di Putuk Rejo Kalipare Malang Jawa Timur. Terima kasih, matur sembah nuwun. Kula Joko Matsono dari Abu Dhabi. Oh. Abu Imo Giri. Abu Dhabi. Abu Dhabi nderek mangayu bagio sampun transfer 1 juta kagem sinden nyuwun lagu Kanca Tani. Digenahke Kanca Tani iki nang kene radio du lagu. Kanca Tani iki ya ana lagune ora sasa ngayal to. Ya tambah meneh tru. Saking Mas Boas SPBU Luwano Purworejo 250 nyuwun tembang Kembang Rawing nyekar Mbak Agnes. Mas Panji saking SPBU Kenteng Kerjo, Purworejo nyawer 200.000 nyuwun tembang Goyang Semarang. Lujeng dalu Mas Derek nyawer nyuwun Gending Caping Gunung. Sukses kagem Pak Seno Nugroho warga leres. Terus berkarya selalu menghibur Teguh Wibowo Purwokerto. Oh iya, wah jan sembah nuwun. Saking Haji Abdi Sandika Bali Dono Purworejo nyuwun sesideman dening Mbak Tatin katur dumateng sobat ngebiar Purworejo. Sampun transfer wah 1 juta. Satus. Oh, lah mripate wis ledeng. Matur suwun. Derek mangayu bagio Mas Gunawan saking Mas kisik wingi Mas iki nggih. Matur suwun, matur suwun. Saking Mas David saking Cangkrep Purworejo nyawer 250 kagum kanca-kanca Walgoras mboten nyuwun tembang menapa-menapa. Matur sembah nuwun kula dongaken ganjaranipun kathah Mas David. Amin. Kangsal lintu sing akeh. Amin. Sing do njaluk lagu tak dongake ora patiyo kusuk lah kundunga. Ibis itu. Lin njaluk lagu kok ora patiyo kusuk lin donga. Njaluk ijo lagu kok. Aku coba nek sawer tok. Ora njaluk lagu ya kusuk banget aku. Ah iya. Ya wis ora apa-apa. Monggo Mbak Elisa dulu. Ya. Lengkah napa jumenang niki? Jumenang Mbak Elisa, wah ya iki.
EOA le ngarani saiki kundange kalau enggak ada sinden EOA saya enggak nonton. Maksudnya apa? EOA iki Elisa Orkaros Alaso. Heeh. Dalange SAE. Ayo. Apa kuwi? Oli. Yes, Sugeng Dalu Mas Bagong. Sugeng Dalu wis biasa. Niki wau kok kados e kok nesu-nesu terus ki kenapa apa coming moon apa-apa ngono. Coming moon iki apa? Datang bulan. Kok nesu-nesu terus lho kaya sensi ngono. Sensi aku wis pirang-pirang dina iki ngampet e. Heeh. Mergo awak dhewe ora diparingi kalau kalau kalonggaran apa-apa. Ya iya. Seniman diparingi kalonggaran sithik apa to ngono lho. Heeh. Ya ora apa-apa. Ning ya iki wis bersyukur ya Mas Bagong dhewe wis iso berkesenian ya lumayan ngono lho timbangane sing liyane ya kangelan berkesenian wae angel ya Mas. Justru awake dhewe iki uga mikirke kanca liyane. Ya bener-bener. Ngono lho. Kanca liyane iki ya iso ben iso berkesenian, ben iso ben obah. Ya. Nek wis ora iso obah, ora iso piye-piye panggung tidak ada dari mana mau mencari nafkah. Ngono ya. Nek iki wis mulai dibuka dari yo sesuk muga-muga wis ndang ana kesenian meneh ngono ya. Sing didongake pancen ngono, sing diarep-arep pendak melek meripat tangi turu iki ana berita. Besok sudah diperbolehkan wayangan. Wah, langsung bojoku tak pancal. Nek yo angel lho engko sing nonton sing ngadeg-ngadeg kuwi yo angel yo. Engko nek arep nyedak yo tetep do mesti dusel-duselan yo nek ngono. Makanya sak janjane lho, janjane ora san dadak ngono. Asline pengumuman tidak boleh beruyel-uyelan, tidak boleh berdekat-dekatan iki kabeh menungso sak Indonesia iki wis ngerti. Iya bener. Lho, wis sadar dhewe. Saiki wis sadar dhewe, dadi misale ora bakal terus uyu-uyuan, ora bakal mesti do mikir, wah aku nek cedak kae mesti bahaya ngene terus nek ndelok mesti renggang dhewe. Iya bener. Oh, soalnya wis do dikandani ngono lho. Wis dikandani nek cedak-cedakan ki ora apik membahayakan. Wis do mikir ngono lho. Nek mung cedak-cedakan nggo apa? Apa ka? Aku mau mlaku-mlaku ning Malioboro ya ono sing kreatif ndase dileboni galon, Pak. Dadi dadi dhek mlaku ning nganggo ndase iki dileboni galon. Mergane apa? Ya ben ora mangane nganggo face shield karo masker ngono dhek. Dadi galon dibolongi lebokke ndase ngono. Dadi wis aman sentosa sejahtera lah. Seso nek wong nonton wayang kabeh ndase nganggo galon ngono ya. Aku ya iso masuk. Terus engko piagane ndase lebokke tangki. Kon blangkone dinai pralon Pak, 5 meter 5 meter apa sak meter sak meter ngono dadi. Kadang kala iki gojekan ngene iki sok menemukan ide lho. Iya, iya iso ya. Nek Cina kaya ngono kuwi ya, anak sekolah nganggo topi tapi dinai plang ngono kuwi sak meter. Dadi ra bakalan nyandung nek mumbeng ngene iki ya wis ana jarake. Oh, iya. Lho, itu juga bisa lho, setiap pewayangan nyediake caping sing dinai mpring pucuke dilincipi. Piye? Nganggo caping kaya Cina kuwi kak impring ngene dawane 3 meter pucuke dilincipi apa pucuke kaya piso dadi nek nabrak gebler ndase ya ngeneng sarake wong kok ora weh iki kok aku kok urung manggil juragaku ya sa ya nggih niki mersani napa mboten nggih aku ora ngerti kowe sing biasane sok nyeluk halo bapak Tumiyono wah koyo Pak Rum suwe-suwe risi lho, Truk. Wah. Suwe-suwe dikirimi watu malah Cina. Ya ora menjenengane iki tresna budaya kok. Yo, dibawani sa. Iki kula minangkani sing pundi? Sing sambung wanci daluse. Ya. Nggih. Senadyan to tangkep anggere muni bawa ngene iki kok kanca-kanca penabuh do gemremengi apa ya, Truk? Mergane do ra hafal notasine. Wong sambungan sing dalu aku ra hafal nang delok. Aku ya ora aku ngene. Tumpang ke dhuwur Prasetyanku. Asing marahi kowe pengor jendang dut barang tok kon nyaron.
Kok pengarjen dangdut? Aku gondrong barang kuwi kok aleman. Men saka mburi kaya Gandawartaya. Dan kinggang sari. Aku masih loka itu. Apa? Wit mau wiwit tekan saiki gegerku ditepasi malah mengen. Malah mengentut wae. Wetengku klebon angin. Sithik wae nekne pas iki pitipit-pitipit ngono. Kok ndur iki wis mateng barang iso ditepasi. Atene gosong bokongku. Ah iya. Yo. Yen rino banget ngelang koro genti yai sambung kumong wanci ratri. Karya usata supaya rata. Ayo sing gede pangapuramu Kang Mas bangun jan yang ya perlu diaturake terus. Heeh. Iki karyane penyanyi pepunden Ku Ki Sukron Suwondo saka Blitar. Ya punden dalang. Iya. Terus Kang Mas Kang Merati Tisaki kanca-kanca ya semangat deh. Martabak.
Martabak. Martabak iki soalnya kanca penabuh iki ana sing dodol martabak. Oh, Mas Soliken. Ah iya. Kula mbangane ora payu ya tak tuku. Wo, tak takoni pira sak dus 13.000, isine 10. Ah kok murah? Ah isine suket. Ya wis ora apa-apa kowe. Tuku 10 dus nggo yogae kok aku. Ya. Mendah boyo yen tasita urip lan ganti sahur karo salaso. Ya, iki ya aktif ning kon nulur dunia sosial. Tegese mbantu karo sing anu apa kekurangan sarta sing butuhake uga aktif ning kon olahraga. Oh. Ben esuk mlayu-mlayu. Ha iya, mlaku-mlaku. Ha iya, men sehat. Mula ya ora aneh nek awake kita ramping dhewe to. Iya. Awake kita cilik ya terjaga kondisinya. Iya. Dasar ya orang dibocok, ayo. Jangan apa itu nang. Ayo karo bisa sambil nembang terus. Yo, nembang sing kepenak. Ayo mesti nih sing kepenak. Ngatur ke sing klasik dice ya terus. Yo, ngatur ke apa sing klasik. Aku kepengen sinom Parijoto terus. Nyamat. Oh iya wah. Kiono Pak Warto mau Banten gempa terus. Wah bang, 5, berapa ngono? Moga-moga rano popo gitu penggemar sekom Banten lumantar BA. Weh, jen, yo warna-warna yo gong. Bencana kok nanti di papan begini tangkupan perahu tanpa dinyono-nyono metu abu vulkanik ayo geger tangkupan perahu gitu mau nengi sor wisatawan ini yang dhuwur makbul. Wah, ya wis pokoke ndonga wae karang donya iki wis sepuh. Bumi iki wis sepuh terus. Iya. Mula ya iki dadi pengeling-eling wajibe awake dhewe umat manusia iku kudu ndang sadar. Ha iya. Kudu ndang eling marang kahanane sing bengkong digawe jejeg. Iya. Sapa sing keparengan nyekar? Sinom Parijoto. Aku nyuwun suarane Mbak Wahyu Krisnawati. Oh iya. Presiden saka Semoyo Berbah Sleman. Heeh. Mini Martono, Mino Martani. Bapak Yuwi len nyindani aku ya wis suwe tenane. Kalingan jangan nom. Kalingan jangan man nom kok Kalimantan jangan nom ya. Wale-wale nom maksudnya. Neno neno neno. Heeh. Bye.
sebabnya aku seneng sinom pari jodoh terus sebabnya apa iki lho girongan iki ngemu pitutur sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane melumpuk wah monggo pas laris-laris sing wedok nyindan sing lanang wiyaga penabuh ayo wes bayarane dobel arep loro kae tetep kon menyang dah penghasilane sudo ayo ya yes, ora apa-apa wong ageng janji sabar aja demi susu aja do kesusu aja do kesusu sawahe jembar jembar marine lemu lemu oh sing sabar sing tawakal sing ikhlas tegese ora kok terus nandur pari-pari jembar jembar sawahe lemu lemu iku ora ning kuwi tuladane wong sabar wong ikhlas ki rejekine tansah banyu mili tansah jembar jembar mula timbake sawahe jembar jembar parine lemu lemu ning ora kok ming ateges parine jembar jembar sawahe lemu lemu ning rejekine sing jembar rezeki ini sing lemu ya bener ya reng ayo ya wong aku ngeng ngeksi suling kumandang suarane ngene iki tegese apa rek ayo wong nabuh ki nek iso apik lek tabuhane iso kumandang suarane eling-eling kudu eling kang peparing wong urip nang donya kuwi kudu eling karo sing paring penguripan paring rezeki paring apa wae ya kuwi Gusti kang karya jagat mula setiap girongan ki mesti mengku surasa mengku pitutur iya terus iki kok Wahyu ki anggere ditunggoni sing lanang kok suarane ora gerak ya terus. Heeh. Sing lanang melu kok. Wah ya mombengi kak dhek ijin. Heeh. Ijin ora mangkat. Ora mangkat sing lak kalungan. Heeh. Mesti semedon. Ya. Kepati amar ana biasane terusan kaya ora tunggu sing lanang iki mesti serak kae iki semene iki ra kuat saiki kuat monggo mampir per mumpar mampir apa sida apa ora mampir mampir apa arti artine rek aduh nek kuwi aku ora pati dong kowe ngerti gong wong urip iku kudu silaturahmi weh iki Bagong malah iso jelaske mampir mas silaturahmi mampir per mumpar mampir apa sida apa ora apa sida apa ora menurut wong silaturahmi kadang rusak go jagajek aku mampir ora ya ning silaturahmi iki becek apik dina godhakane setan rasa ora penting ngono kuwi apa sida apa ora hmm
Bener ora, Truk? Ya terus. Modal ora. Ya. Nafsu jane sing lagi nyanding nanging kudu eling. Wong nek wis nyanding wong sing lencir kuning kudu eling. Statuse apa? Weh. Nek misale sing nyanding aku padahal aku wis berumah tangga, aku kudu eling statusku ki aku nang omah wis ninggal bojo. Mula nadyan nyanding wong lencir kuning tetep eling marang statusku. Ora kena berbuat sing sak senono. Sak mestine, sak mestine. Wah, pituture ya apik-apik ya. Apik-apik. Ama pipolondo. Ah. Kuwi tegese. Mbok. Ora dong ya ya. Dintekke ya, Reng. Dintekke kok gek gentiliane terus. Ya. Ama gerok ya suarane ya iso diandalke ya Tru. Oh Pak Sukron kowe ngono. Iso diandalke. Apik suarane anggere wis muni dirusuhi sing lanang suarane gerok ngono kae jan. Wah wis. Ayo wae ora apa-apa kaya. Ayo genti kowe Tong. Ya. Nembango sing kepenak. Nah aku tak selindro wae reng. Oke, men diwalik karo Pak Bungke, diwalik karo Pak Bungke. Iya. Suarane yo apik. Sopo? Pak Bungke. Iya seneng ame. Aneh-aneh ora. Ayo, nembang apa tang sing kepenak? Reng. Apa? Aku tak nembang sing cara klasik wae. Heeh, iki ana nawala dibuka. Oh iya. Nyuwun lagu Sragenan Gelo kalian Rembulan ngatur kagem PT YPT Iwado Raisa itu. Heeh. Gelo iki sing kepiye? Jeneng gelo kowe aja lali, kowe jeneng gula ora jeneng gelo. Nek sing Rembulan, waduh iki laguane sing lagi kinis-kinis. Ha iki kudu nganggo kibot iki. Nek digawe Sragenan ya urung tau krungunya. Dikundurke ora iso minangkani kok. Rembulan ora iso. Rembulan di waktu malam. Ora dong ya, Gong. Sesuk tak ajar sik. Ya. Bawa apa, Tru? Dandang gula Semarangan. Semarangan, Semarangan. Sing nyekar kajenge Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Ya. Kok mripate kok sipit ki ngantuk bocah iki cacahe. Oh wis ketok. Perang mau ketok kok wis griyip-griyip. Ha piye? Bobok sik apa? Gue tangi turu terus lagi nembang. Yogya niro wis to reng kowe iki. Aku kok saya-saya kelangan ngeng to iki.
Yogyaniro semono kaya Yogyaniro kang para prajurit ya mendit lemon pisang jeneng seneng jandang kula nemarangan iki nek dirasakno ngomong kok gegeti wong lho. Wondo kaget Pak. Sami anu latu tuke ngune caritane raimu lho. Ah, tak ampet ra iso. Tu nguni cari tane. He. Sosro Wijayan Sosro Bau Sosro Bau Menguni ngono mripate nganti mendonong ayo Sosro Bau Sosro Bau Sosro Bau Ing Mahespati Aran Pati Suwanto Ayo digawe-gawe. Ayo cengkae ngono ya. La la buan nihih pon. Nihih po. Kira saya perintah karena orang ngono kabel menjur ku kita kaya piye orang kang kinelong triprakara gundul guno Kuno lang
wingi gundul itu. Ayo ning saiki guna. Kuna kuna kaya Sri Uneng dicukur gundul. Ora antil Sri Uneng kok dicukur gundul. Tulis-tulis ora. Purune kang tenang tepi sok tak loke wis lah malah ngece diam lu menjeng ya nuhoni treh Matreng datak tuntak anen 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 ning nang ning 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 nang ning wah kuwi apal gendinge ya ning nang nang ning nang ning nang nang gendangane gendeng jeleng dang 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 ning nang gendel-gendel lho drijine ngene terus ha iya dobel heeh suarane dobel monggo ya bantal dawa jenenge guling ing ing numpak becak temumplak jenenge goleng wih kalipane kedawan angling ngono lha ngethok ing ing ngesok wetang jenenge ngiling wih ing ing dodok rutut jenenge maling ra wae Dodo rutut kok jenenge Dodo rutut jenenge jagongan dari mana datangnya cinta ningno dari mata turun ke hati ngetan paling ngulon apa setiane kelakon dul gundal gandul dari mana datangnya cinta sayang dari mata turun ke hati tapak doro tatu miring aku miring ya iso
kok dari mana datangnya cinta? Wis ben cakapane manut aku waras ana. Dari mana? Pokoke nek datangnya cinta gundul gundakan. Ayo nas kowe iki malah. Engko gak tak dudule gundakan. Ya. Siap. Siapa bisa menggiring unta? Ayo ana apa cakep bare? Wes aku rusak. Ya. Dari mana datangnya? Alaiya. Para sama para kan? Ya. Dari sana. Hidung sama itu. Ming joget ngono kuwi rasane kaya marem ning ati. Lho. Iki ngapa e? Aku dijel. Aku dijel. Iya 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 iya. Aku dijel. Iya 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 kene kene mundur. Dari mana nananeno. Alon wae, ha? Alon wae. Tuk. Cuk ngono ya. Dari mana datangnya nene? Kecepatan. Kecepatan. Aku nek ora ngono-ngono ki suwi to. Alon wae dipenake cuk. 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 Cuk lho nyaman to, cuk. Cuk. Wah ora iso. Aku nek ora cuk ngono. Dibaleni yo. Dari mana datangnya nene? Yeah. Hidung. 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 Aduh. Dan bali mulono positif. Gawu gong. Ameng kemot irunge. Ora mlengse. Are ngentoke irunge. Irungmu gedhe, irungku cilik dadi malah irungmu mlebu cangkem iku. Rasa nggo irung. Iya. Hidung. Rasa nggo hidung. Langsung kaki. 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 Wo. Aduh, seron. Pantat. Kembali kepala. Ora pas. Ning dintake suwa aku pengen nggen kuwi ya. Kene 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 kala-kala aku ra dadi ra. Ayo.
katumiring ning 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 paham. Seneng aku nek langsung paham ya yo. Sip. Wow. Kleru kok sip ora. Karo gareng langsung iso aku. Kleru ora. Yo disuwuke yo ning disuwuke. Dari mana ndeng ndeng tandeng gong ngono wae. Ngawur. Yo. Siapa bisa menggulung tenda? Tenda tergulung, tenda tergulung, tenda tergulung, gentung blek. Iso ngendang nuntun pengendang kiswe-swe pengendangnya iso masuk angin lho leh sirku kita akan terampil lho pengendang itu rame ngajak kembangannya kaya ngono berpikir dan ini tandet kentok getok blak tok ini nantong tungtong nantong tungtong blak tong tong nantong tungtong blak tong nantong tungtong nantong deh deh terang ku nantong nantong tak delang kerang kerang tung terang runung tung blak gentung tak retak tak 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 tungtong nantong tungtong blak gua ketok terampil toh gua ras dialem karo cewek-cewek ini pengendangnya itu toh bawa surah sama bernol senengane kok aneh-aneh nah. Aku masih nembang kok yang ini penak banget rasanya oke saiki genti.